pengen Bi. Iki sadar ora to, Jo? Wingi ade jak resik-resik kebone Mas Fandra. Sadar, tapi ora mikir nek ndung Bu Mami. Mula kok dengi Mas Fandra ketok aneh ya, Jo. Apa sing dimaksud firasat ngono kuwi ya? Ya mungkin. Tapi aku kaya ora percaya, Jo. Nek Bu Mami meninggal. Waduh, tuh. Mbok ora ning tengah dalan to, Andra. Andra. Ya nang omah sumpek mbok dolan kono. Kopine boten enak to, Bi? Ya enak. Kok teh utuh? Ya engko tak ombene. Enak sing damelke Mami to, Bi? Bendera niki dibuang apa dipike to? Lampu? Pak Ate ngokone piye? Jarene kok nyopoti ngono. Wah, iki kurang detail, Jo. Dene ngono kuwi takon sisan. Bar dicopoti dikapakne. Dibuang apa didalake ngendi? Lah ngakone ya, Gor. Kok nyopoti tok lho. Wah, berarti perintahnya Pak RT iki sing kurang bener. Ayo, tunggu deh Pak RT. Dadak rono meneh. Mbok usah langsung dibuang wae ngono lho, Dot. Ya aja ngawur to, Jo. Ngono iki takon sik, ndak salah. Ya usah yo. Jo. Lah pijetku piye no? Kowe lho, Dot. Wong suasana duka mikir pijet iki. Iki pun kula copot, Pak. Terus dikapak nih. Ya diguang to lele. Lah, iya to. Ngono ndak takon barang lho. Senengan ki nek paling perintahe dunia yang detail kok, Pak. Iya. Kudune anu ya, Le. Perintahku kudune ngene ya. Engko angger bar dicopot terus diguang ngono ya. Oke. Dane wis tak kon buang, Pak. Tapi Joloto terawani. Bukannya rawani, Jo. Tapi iki kabeh butuh kejelasan. Dadi ngene lho, Le. Gendera abang kuwi iki iso dienggo penanda nek ning suatu wilayah kuwi lagi ono kematian. Tur neh gendera abang kuwi iso dienggo petunjuk arah. Ya toh? Jagani nek ono pelayat saka luar daerah arep layat. Kuwi kan iso nonton gendera abang kuwi ben ngerti rumah dukane kuwi ngendi. Lha sing masang gendera abang kuwi disebar to. Ana ning nggon perapatan
lor terus ning kon pertelon kon kulon kae terus mlebugang kae kan ya dipasangi gendera abang kae. Niki Pak, sumbangane para pelayat kala wingi. Monggo ditampi riyin. Dul. Kampung Riwil kuwi nek ana sing kesirupan. Kuwi semua biaya pemakaman kuwi dibiayai karo kampung. Dadi ora perlu mbok ijoli. Masa diragati kalian kampung sedaya ta, Pak? Yo, kampung Riwil kuwi ana dana kas kematian. Lah, kuwi gunane dinggo ngragati semua biaya kematian kaya ngene iki, Dul. Pun niku disimpen mawon to, Mas. Tinggi keperluan liyane. Nggih, Bu. Vandra lak mboten napa-napa to, Mas. Jane niku kula mesake kali Pandra niku. Kula niku boten tega, Bu. Kula niku jane kepengen banget ngancani Vandra, Mas. Ning kula niku mboten iso ngempet sedih. Ikhlas ya, Le. Ikhlas. Sing ikhlas. Mas? Mas Dul? Mas? Pripun, Pak? Mas Dul yang ndi le?
Sare kok, Pak. Nembe mawon mlebet kamar. Oh alah, ya wes. Le, aku arep neng desa sik. Tapi sak wayah-wayah nek kowe mbutuhke, aku teleponan ya. Nggih, Pak. Siap. Matur nuwun nggih. Janji lho, Le. Ojo terlalu larut neng kesedihan. Sing baku tetep kirim donga. Kuwi cara sing paling apik dienggo swargi mamimu. Nggih, Pak. Kula janji. Sik ya, Le. Nggih. Arep diko neng ndi, Bu? Tak kayak Univandra, Pak. Loh. Lah mosok sing mbok terus Vandra tok, lah papine? Yo papine barang to, Pak. Pak, mosok yo dadak tak jlentrehke, sing jelaske lho. Eh, Aku wis janji karo awakku dhewe kok, Pak. Arep ngewangi Pandra. iya, Bu. Mesake Vandra. Pokoke kabeh repot-repote Pandra tak ewangi. Ora mung kowe, Bu. Aku barang yo janji arep ngewangi Vandra. Kabeh repot-repote. Wah, arep makan-makan iki. Kok saling pandang sih? Lah nek aku saling pandang karo bojoku dhewe apa ora oleh? Wih, galaknya. Yen kula rasa-rasake dina niki warga kampung Riwil niku akeh sing aneh-aneh. Kok iso? Wong nyatane ket wau niku kata sing boten nyambung pas jagongan kalih kula. Kowe iki ora warga kampung Riwil sing aneh. Ning kowe iki lho sing ra mutu. Lho, lah napa kula tau ora mutu ta, Bu? Kowe iki nek nang ndi mbok sangu kaca ngono lho, Kang. Lah nggih napa sangu kaca? Ya nggo ngaca lah. Mosok nggo pingpong. Nah, lah wong kula niku duwene kaca teng lemari kok. Masa kon ngeteng-ngeteng lemari teng dindi ngoten. Ya iki lho, buktine iki. Dadi dudu warga kampung Riwil sing aneh. Ning pancen kowe kuwi sing ora mutu. Sampeyan yo melu aneh. Aneh piye? Ya nggih no. Lah wong nggo kaca kok nggo ning ndi ngapain? Lah ngaca ning omah wis iso kok ndajak nggawa kaca ning dindi lho. Kuwi mending janane nonton wae. Ajeng ter kita pundi niku, Bu? Ning tukang kaca. Wah, sampean mesti arep melu lunga Bu RT mesti. Ora e? Lah ajeng tuku pundi kok ngadeg? Mlebu omah. Rumangsaku kok Pak RT karo bojone ya melu-melu aneh to. Nuwun, Mbak. Ndra, kene Ndra. Tak gaweke mimi saya, Ndra. Boten sah, Mbak. Kepengen nandur kembang apa piye? Jane nggih pengen, Mbak. Ndra. Belajar ikhlas ya, Ndra. Mami ngene iki lagi ngopo ya, Mbak? Turu paling dot. Apa yo lagi ra gelem diganggu tenan yo, Cok. Loh. Mas Mandra neng ndi le? Boten ketinggal, Ibu.
Dra? Sandra? Mas? Mas Dul? Jo, ini jam pira to, Jo? Mbah, kenapa radan ngasar no? Ora eneng itu le. Dia to, Bu. Pencarian to. Dra. Mamseo. Ayo, Mas. Tak kancani maem. Kowe nandur kembang to, Dra. Kersane tinggi ngancani mami, Bu. Dra. Iki pancen kasunyatan sing abot. Ning kudu mbok tampa kanthi ikhlas ini. Ikhlas. Ikhlas niku panggone ten pundi to, Bu? Kabeh wong padha ngomong nek kula kudu ikhlas. Ikhlas. Ikhlas niku mung gampang diucapke, Bu. Ning angel dilakoni. Nemokne ikhlas kuwi butuh laku, butuh sinau. Nangiso. Selagi nangis kuwi iso gawe kowe lega. Ning kowe iki kudu eling, Dra. Jangkahmu kuwi ora mandeg ning tangisan. Mas. Sedihmu tak kancani, Mas. Nangismu tak baturi, Mas. Sedih karo tangismu bakal disangka bareng-bareng, Dra.